keluarga sederhana. Pak Karto, Bu Murni, lan anak loro, yaiku Jati lan Laras. Saben sore Pak Karto mesti ngomong, awan ning kulon iku yen wis nggulut, tandane arep udan. Nanging saben udan mesti ana berkahe. Jati ngguyu, Pak, iki kok seneng ngomong karo awan to? Pak Karto mesem, awakmu iki durung ngerti sejatine urip le. Laras sing lungguh ing teras ngguyu alon, Pak, awan kuwi kadang luwih jujur tinimbang manungsa yo. Bu Murni langsung nyeletuk, ojo ngumpamake aneh-aneh, ayo padha mangan sik. Mangsa paceklik teko, tanduran tebu gagal panen. Sakdina Jati ngedumel, Bu, Mas izin nganggo sepatu koyo ikene. Kancaku kabeh anyar-anyar, Mas mung njaluk sak pasang wae. Bu Murni mung mandeng alon, Jat, saiki kondisine lagi angel, sabar yo. Jati njawab rada senyum, angel terus Bu, kapan rampungnya? Ing wektu liya, Laras krungu rong tetangga guneman ing pinggir sumur. Omonge Pak Karto isih duwe utang tengkulak lawas, durung lunas nganti saiki yo. Lah kok keluargane ora ngerti? Wah. Laras ndelik, mripate gemeter. Pak, duwe utang. Kok ora tau cerita? Batine ndelesek. Wengi kuwi Pak Karto luwih gampang nesu. Jati ngibing pager alon. Nanging Pak Karto getak. Jati, ojo dolanan bising-bising. Bapak mumet. Jati mundur. Sing mumet dudu pagere, Pak. Bu Murni nyedaki bojone. Mas, sampeyan iki saiki kok cepet nesu. Aku khawatir karo sampeyan. Pak Karto mengusap rai. Aku ora pengen gawe kowe wedi. Ning pikiran iki rasane koyo diubet tali. Udan deres tiba. Awan gulung ning kulon koyo critane Pak Karto saben sore. Pak Karto lagi lungguh ing pinggir gubuk, ndeleng sawah kebanjiran. Laras nyedaki kanthi ati gemeter. Pak, iki tenan to? Bapak ndek utang akeh. Pak Karto kaget. Loh, kowe krungu saka ngendi, Ras? Aku krungu saka wong-wong ngomong. Napa Pak ora ngomong marang keluarga? Bapak isin. Bapak kapengin katon kuat. Nanging kuat palsu kuwi ternyata nggawe kabeh tambah abot. Sakwise kuwi, Jati teko nganggo sepatu lawas sing wis kabeh kebanjiran lumpur. Pak, Bu, Mas menang lomba cerpen. Guruku ngomong hadiahnya lumayan akeh. Bu Murni langsung nutupi cangkeme. Ya Allah, Jat, bener ta iki? Nggih, Bu. Mas ora ngira, Mas mau nulis kanggo tugas. Bocah sing wis dadi sumber keluhan dadi penyelamat. Banjur, Bu Murni mlebu kamar lan metu karo kaleng bekas kerupuk. Iki tabungan sing wis ibu kumpulke saithik-saithik saka dodolan jenang. Ora akeh, ning iki bisa mbantu. Pak Karto mbengok alon. Murni, kowe nyimpen iki kabeh to? Kok ora tau ngomong? Bu Murni mung ngajeng. Aku ora pengen dadi beban pikiranmu. Wong omah iki kudu saling nyengkuyung, dudu saling ndelikake. Ternyata wong sing paling sepi suarane paling gede pangorbanane. Kabeh banjur lumbuh bareng ing emper omah nalika udan mulai reda. Jati nyekel tangane bapake. Pak, sepatu iku mung bareng. Ning keluarga iki ora bakal ana gandine. Pak Karto ngelus rambutnya Jati. Le, kowe saiki luwih dewasa yo tinimbang esuk mau. Langit kulon dadi oren. Sing wis gulung bar sadurunge saiki melar. Pak Karto ngendika,
Kesalahan bapak yaiku mikir yen jujur kuwi nuduhake kalemahan. Nanging jebule ora jujur iki sing gawe awakmu lara. Laras nyeletuk, "Pak, sampun, mboten usah rumangsa salah dhewe. Sing penting saiki awake dhewe padha ngerti lan padha nguatke." Bu Murni mesem, "Badhe kuwi ora teko kanggo ngalahke, ning kanggo ngresiki. Keluarga kuwi banjur saling ngadeg lan kanggo pisahan sawise suwe. Dheweke ngrasa enteng." Amanat, ojo niru tumindake Pak Karto sing ngendikake masalah amarga isin. Bebener sing dipendem mung gawe lara keluarga. Ojo niru Jati sing ngejar gengsi lan meksa wong tuwa. Nanging kudu dikalahke karo kebahagiaane keluarga. Keluarga kudu jujur, rukun, lan saling ngewangi nalika angel. Pepadan ora ateges kakurangan. Saben perjuangan wong tuwa kudu dihargai. Matur nuwun.